Assalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para sesepuh bini sepuh ingkang dahat ginapekten, para rawuh sedayanipun ingkang sabar drono waluhur ing budi ingkang satuhu kinurmatan kadang anem sedayanipun ingkang Allah Subhanahu wa taala awit saking nikmatipun kita saged kempal amli nuhuni undanganipun raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun ikraraken mawi ngempalaken kita kang dipun wastani pitonan utawi tingkepan wonten dalem punika dipun syukuri saking sebab wonten ing gesang bebrayanipun dipun paring nikmat keturunan sehingga titiwan dalem punika sampun garbunipun Mbak Vita ponang Jabang dipun paringi sehat, saras, selamat lan ugi wilujeng lan manfaat tumrapipun keluarga nusa bangsanan agama. Awit saking menika dalem punika dipun waosaken mundhut barokahipun surat 7 punika surat Yusuf ing pangajab sebatas dipun paringi pasuryan ingkang sae ganteng lan ugi saleh. Mangke dipun waosaken surat Maryam ing pangajab sebatas dados lare menawi istri ingkang salehah kados persifatanipun Dewi Maryam. Lan ugi dipun waosaken surat Luqman ing pangajab tafaul utawi ala barokah sebatas dados lare samangke ingkang gadhah sifat arif lan ugi gadhah sifat kawicaksanan. Dipun waosaken surat Yasin sebatas akhlakipun derek kados dene akhlakipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan ugi dipun waosaken ingkang angka 6 surat Waqiah sebatas gadhah sifat qanaah nrimo ing pandum paringipun Allah taala. Dados punang Jabang bayi lahir dados gadhah sifat surat itu nrimo saged maos suratul Fatihah utawi surat Fatihah dipun wangsal-wangsuli sadumuginipun utawi saged ugi maos sholawat sagedipun sadumuginipun ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa ila man fataha hadhihi al-qaryati ulang hadhihi wa liman bana al-islam fi hadhihi al-qaryah wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa asatidina wa murabbina wa li ashabil huquqil wajibati alaina syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. من الشاهدين والشاكرين برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا وللمؤمنين وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مدائم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فارج على المسلمين. Wassalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi